nyeleng. Nek wis kepak kuwi nggo tuku sepeda mi. Papi mu nanti Tondra. Lah niku penjero celengan iki. Carane wes menang. Dandane arep nang ndi to? Iso-iso arep blonjo ning luwas. Lah kok wis dandan? Mami ki suwe ra tau dandan yo, Le. Mula mami ki nyoba dandan iso-iso apa ora, ngono lho. Oh, tak kira blonjone sesuk dandane dicicil saiki. Dicicil? Kaya utang wae nganggo dicicil. Le, mami ayu ora? Kandel men to? Arep main toprak to? Iya itu. Walah. Susah aku tak melu ya, Mi. Yo, nek ora leh njaluk neko-neko lho ya. Siap. Pajak tak saya ya. Karep mundra. Iki tok alise mami kurang ganggel iki. Kok lampune kedip-kedip piye ta iki? Wah, sampean dandan demite teko inggo. Halo mas. Halo bos. Sampean iso mampir kampung Riil ra mas? Lah enak apa bos? Lampune omahku pedot tok mas. Arep tuku lampu aku. Ya ora mungkin to bos. Nganggo poten nak pedote cepet men lho. Sing nganggo poten iki lampu jero ya mas. Sing pedote lampu jaba ora poten. Oh alah tak kirae sing poten. Ya wis ya wis, aku tak mampir Rono, tapi ora janji lho bos. Oh iya. Woi kok, rapi meni arep ning ndi ta, Le? Mene luwes karep bumi Mas Andra. Oh, aku lali lho. Bapak tumbaske oleh-oleh. Siap lho, engko tak tukokne bensin.
lagi sisan mawon. Ah, gah. Mbok pilih tuku nggone Mas Ivan kena awet. Sing kaya nggone Mas Ivan, ten mriki ganteng. Potens. Nggih, nika lho. Mas. Mas Oman. Dijual tuh dek, yang dijual lampunya aja. Ya kok dipasangnya kan mbak? Gara-gara ngiming-ngiming gitu. Ini gara-gara dekor ya Jo. Murah didol. Aku enak sebulan tahun tuh mas. Sebulan tahun ya mbak ikui. Mbak, apa sampai sebulan tahun? Maksudnya? Maksudnya dia dek? Kok dipasang dekor balon? Nih. Ini tuh gratis. Satu buat kamu, satu buat kamu. Makasih lho, Mbak. Iya. Di tuku ra oleh Mas Diga. Mbak jane pe. Aja do nakal to. Nuwun, Mbak. Iya, Bu. Kersake napa nggih? Mau cari lampu buat teras, Mbak. Oh, buat teras. Iki mawon, Bu. Padang, wattnya 20. Segenah awet ATT. ATT ini apa tuh mbak? Awet tekan tuwo bu. Oh alah, awet tekan tuwo. Gini-gini ini kemauan mbak. Ini balonnya saya nggak bayarin. Oh, itu gratis bu. Nggak usah bayar. Oh, buatin bayar? Iya, sebagai bentuk apresiasi bu. Kalau anaknya diajak belanja ke Galeri Potens, biar seneng, terhibur gitu loh bu. Oh alah, gini matur nuwun gini mbak. Iya, sami-sami. Mbak. Nak balonnya ikin kong berdos, aku jalannya orang ramah. Boleh, tapi kok ayahmu diajak belanja ke sini ya, Galeri Potens. Ayah mas, ayah bukan. Ayah bukan jalan itu. Wah, ramasuk mas, ramasuk. Kok iso? Belum pak bukan itu ku apa-apa, dinyang mas. Nek lampu yang baik, dinyang kok marah yang mumet. Tidak, mami tak mau pilih belanja ya nih. Jemi. Pak Jo dijogo lho, jo nganti pisah. Tenang Bu Mami, selama Mbak E neng kene, aku tetap betah neng kene. Mintul tak putih tak Bu? Biasa no, gugah Master Telo. Arep nang ndi pi? Arep Pak RT. Ngopo isuk-isuk ngene Pak RT? Delok wayang. Pi. Ngopo? Tem ke iki pi? Dul silasol famiretu. Kenapa setem mau dadak? Ngedek lakune wong ya ngopo ngono lho. Selamat siang, bosku. Ini, bos, pesananin jenengan, bos. Wah, telat, mas. Baru tuku nang lumusok. Lah, sampean randang rene, lho. Wah, ya, lagi sibuk, lho, bos. Oke, mas. Laris. Lumayan, bos. Bos. Wis saiki ngerti status kura bos. Status WA apa Facebook, Mas? Status sosial no. Profesi. Nah, statusmu ya apa? Kan sales lampu toh. Lo. Si. Wacana iki pasti wacana. Freeman. Apa? Freeman. Ha, kuwi bos sing tak maksud. Freeman. Wah, keren. Keren no. Freeman. Pensiun. Iya toh bos. Freeman kuwi lelaki bebas, free. Bebas sih maksudnya bebas. Bebas sih merdeka. Jadi free nol ya bos.
Apa maune dijajah? Ora kuwi to bos maksude iki. Maksude aku saiki kuwi tidak terikat. Dadi aku wis bebas, bos. Jelas tidak terikat lah, lah wong ra duwe pacar. Freeman tidak boleh kembang.